Lagi tolong bapak tuh kono binat cantik neng warung. Coca-Cola apa Sprite pak? Coca-Cola wae. Sing karengan apa botolan? Botolan. Sing botol gede apa cilik? Oh, cendera soy. Wes kono tuh orang banyak putih wae. Aqua apa Aquaria? Aqua. Panas apa anyep? Sapu di sapu tak kebuke dasi bocah iki. Sapu giteng apa sapu duk? Oh, kowe pancene kewan tenan. Pedus apa kebu? Pedus. Pedus cempe apa badut? Setan kowe. Pocongan apa gendruwo? Ambulans kono minggat kowe. Saiki apa sesuk? Saiki, Des. Bapak melu apa ora? Asli sesuk iki tak pateni tenan. Ditombak apa ditembak? Tak tembak. Das pitik apa das bebek?